senajan dheweke ora tau ketemu aku, ora tau menangi zamanku, ing dheweke yakin iman maring aku lan cinta maring aku. Tatkalane para sahabat niki wonten masjid ngempal, Kanjeng Nabi mlebet ten masjid kali ndangak, kali meneteskan air mata. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh kados tiyang lamun ngoten, Pak. Lajeng Kanjeng Nabi matur, waditu anni laqitu ikhwani. Waditu anni laqitu ikhwani. Waditu anni laqitu ikhwani. Aku rindu banget kepingin ndang petuk karo dulur-dulurku. Aku bronto atiku kangen kepingin ndang ketemu karo dulur-dulurku. Para sahabat bingung nanggepi dawuhipun Rasul. Sopo sing dikarepno, sing dimaksud dulur-dulur karo Kanjeng Nabi, saudara-saudaraku. Akhir waqala ashabu, enten salah setunggal sahabat ingkang matur lan tanglet, ya Rasulullah, alaisa nahnu ikhwanaka. Duh Kanjeng Nabi, kula sedaya niki kan dulur panjenengan. Panjenengan kok matur rindu kanget bronto kepingin dang panggih kali dulur-dulur niku singkang bos pundi. Sedaya sahabat niki kangge dulur panjenengan. Kanjeng Nabi jawab, antum ashabi. Kowe kabeh iki sahabat-sahabatku. Walakin ikhwani alladina amanu bi walam yarauni. Sing tak karepno dulur-dulurku, saudara-saudaraku, yaiku wong sing duweni iman lan cinta maring aku. Senajan dheweke ora tau ketemu aku, ora tau menangi zamanku, ing dheweke yakin iman maring aku lan cinta maring aku. Inilah yang diharapkan kali panjenenganipun Rasul, sing diharap-harap kepingin kepanggih nggih menika kali tiang-tiang ingkang gadai rasa iman lan cinta dateng Rasulullah. Senajan kula panjenengan niki mboten nate panggih dateng beliaunipun, mugi-mugi kula panjenengan dianggap sedherekipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Panjenengan tuntun, panjenengan sowan akan dateng beliau Rasul. Ya Rasulullah, niki bapak kula, ibu kula, ingkang gedhekaken biayai kula jerih payah ngramut kula. Senajan dos pundi ya Rasul, niki tetep bapak ibu kula. Panjenengan syafaati ya Rasul. Panjenengan tuntun ya Rasul, monggo kali manggil-manggil beliau Rasul. Ya Sayyidi ya Rasulullah. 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 Ya Sayyidi ya Rasulullah.